Gambarnya jemput. Apa? Jemput. Kaya ngene dadian. Lah iya. Nek gede-gede takon jikon bakule. Ora gelem takon gede. Iki arak kepiye, Cah? Iki cuma tak gonenge siki nembang. Ana wingi kaya ngono apike, ora. Ora. Kaya ngono apike. Saiki kaya ngene. Lakoni. Ini si utari kidul paliane kita. Ya iya. Iki daerah Kecamatan Saptosari, Mas. Panen gapuang. Bae kur panen gapuang. Jembut kabeh. Kulite wira kalap. Minta ora arek ini kok garing tak adai. Lho. Garing tak adai yang. Arak kepiye kan? Dialah. Ya, muga wis sesuk tahun ngarep apik. Serapopo. Ora saiki yo besok. Lah iya, ora besok yo besok meneh. Lho. Kok ora ndek kapok?